Eyang Minulya. Keparenga kawula saking keluarga agung Raganom Budaya. Badhe ngaturaken panglipur wujud seni tari kuda kepang. Ingkang mijil angka sepisan nggih menika. Kepang sagambaran cacah 6 kasaru pramtanya Prabu Simobar. Semoga sugeng pamirsani. Sugeng pinanggih rahayu rahayu satu. Thank you.
Himbauan dumateng para pamirsa ingkang menulya, kula suwun kanthi sanget ampun nge-live nggih teng Facebook utawi Instagram sosial media. Nuwun. Mijil sakareng kita kumuru swarane wadya bala kairing gajah sewu pangirite gento mas malela. Pangirite gentomas malelo ayu nengge budhaling para satra-satra bagus raga anom budha waraka anom budha ilmaksana magita kita ing baris Oh,
Ah!
Orang nyono orang ngira yen to aku duwe lara tresno saben dina mung kelingan yen to waro piye aku ra nelangsa lara tresno wis mlebu ning dada tatu ora bisa mari yen sliramu ra gelem nambani pancen aku wong ra duwe mung sarwa susah aku mung bisa tresnani nanging aku ra bisa duweni tak sanggane tak trimane lara tresno kaya ngene rasane sing tak pikir karo mangsa mergo saiki uripe mulya thank you.
wuruh layon. Aneng kuto probo iko karyo bukti wong ayo pun kakang pamit pak lastro mentang langkap kya lu mapas kumrit sorot jampane mawe Prabowo cu maklok ngabai antariksa para yatsa mangkrak roro Srumanaut era saksa den prayeno tekane hantakan neki thank you.
sing padha ngungsi jagat peneng sinep pripecut jumlah kerbedos di gunung telat kau yang bilang iwanan.
Terima kasih.